mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Ora usah omong kowe. Iki nek ora sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundhenku. Kok cetha banget omongane. Semar, kowe atagon ning Mandura, arep tanggo tambal. Bosok kupinge. Apa Gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petro iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek bareng digenahi karo Panakawan sing jenenge Petro, kakangku. Nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal, wae lah. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentolo, Bagong. Ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsae, udu sapi e. Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karangkajembel. Nah saniki kula tak takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cecah jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong njajal sound system. Aja kepenak kowe watoni wara. Kowe tapa merem to? Merem. Kowe le tapa ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe le tapa nang ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep mboyo karo Semar Gagabranganamaya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duduk Manangunung. Kowe duduk Pak? Ora. Aku jenenge duduk Manangunung. Wis rasa cerewet kok ngono ndak takokke ora. Goleki rondo Pak. Moh. Kok duduk Manangunung goleki rondo engko nggoro aku. Wis. Bales tenan. Hah? Nek Bapak digawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah. Gawanen Bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh Bapak meneh. Aku kelangan Bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem neng kono tanpa memberi sedekah sedikit pun ke. Anda pancen kowe nganggo tumbal Semar, tukunen kowe. Cedes iki. Meneng wae Pak, nek payu larang kekke Pak. Ora apa-apa ya. Ya Tra ya. Petra setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane orang tak keke nggo ora apa mati wae malah penak lho Pak mangane kowe urip perkoso to Pak. Waduh. Ngidoni Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu mboyong Semar. Ora iso. Ora iso mboyong Semar. Kena mboyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Ndara Baladewa iki duwe pusaka ampuh lho, Gong. Apa? Nenggala Alugara utamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, kowe ora ngerti. Nek men tamake Gunung Jugruk aku duwe to. Saya nek adem-adem ngene iki. Tak tamake Gunung Jugruk kabeh yakin mbok Gunung 10 wis to. Tamani Jugruk kabeh. Tenan aku yakin wis. Jenenge apa bos? Ora tak duduhi jenenge. Nek ngerti
duwe bentuke ya ya. Ya. Leh entuk nanti kok oh, gawan. Oh. Gawan padake iki. Anggere tak tuk ngono mesti grugutuk ngiwonengen. Syukur mengguk ra kowe. Nan kowe ora baen-baen. Aku ora wedi karo Baladewa ben pokoke arep boyong bapak lem aku ora entuk yakin sumpah. Nek ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genawe wangsulan ngene kok dikira ora mepalangi. Wah, dalah. Woi. Nek meng bengok wae iso aku. Apa dume Baladewa aja. Woi, Blenal, ana main jajan sekedar. Wani arep bali ngono apa? Aku ya iso. Kowe aja pamer swara nang kene. Sero aku cangkeme mbok aku. Nyepelekke ora. Gong engko ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho. Sing sabar. Terus kon piye alon-alon? Iki wis mulai adem lho, Truk. Kene ora disemangati ngono iki. Lho sindane wis do krudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis. Wis. Kokean iki, Truk. Sing loro diglundungke mrono wae kae. Mesake ora. Jero banget ya ora. Aja ango-ango lho, Pras, kok mancing ngono. Kok nang koyo saka kono wae. Dikai godhong medun ora. Tir ngono. Kowe iki malah werna-werna. Kowe iki kok guyung apa Baladewa? Kok melu guyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku iki nesu kowe kok kowe mesam-mesem. Ora kena aku menglucu karo Petro karo Gareng ya, Truk. Heeh. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, panusmane jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong itu apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja kelakon ku sapa kira-kira kowe kuat nadai Kiai Nenggala. Kiai Nenggala Barat. Diar kowe. Ayo, kek pusakamu kuwi mutokke, Gong. Isih kendho e. Burung tak empake. Jarene iso nggo nuthuk gunung. Ha iki nek ora dimatke ya nggo nuthuk ya ora jugrek. Men kaya wong keplok. Iya. Ayo Kaki, nek pancen kewan karo Baladewa. Kaki, tantangana Baladewa. Kowe mepalangi aku ngene mbayang Semar Badrana aja nglakon to coba, Gong. Nang ngendi papane neter Katidayan? Diteter Baladewa apa Bagong sing tekan ning pati? Gong. Ngopo kok mundur? Tratapan ya aku. Terus? Oke. Muisin ditonton karo Petro karo Gareng. Iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter Katidayan. Bagong. Mundur. Ngapa, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundur. Aku wani, Pak. Ya ning mundur. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki deloken temandang ora usah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong? Ora, ning kowe minggat tok. Kandhani ngeyel ora. Wah, getun aku to. Ra sida gelut getun aku. Gayamu lah. Moto penge iki. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar ngawi, nggo. Kula mang boyong. Kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa. Kula manut. Yen kowe ikhlas mapana dina iki tak boyong Semar Badrana. Monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap carita nalika semanten. Arsamandha Kyai Semar Badrana nenggih Sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasinungan kadidayan linangkung bebasan Dewa Ngejawantah. Dupi arsa nggrayang Kelurahan Semar Badrana kena dayaning Kelurahan Semar Badrana dawah kalenggak nata Mandura.
ilang Sipatinata mandura nenggih perjineman pasetran daya lumayet nenggih Sang Jaramaya. Yo ngawur to Gong saking mempeng kowe. Cengele Semar kaya rai buta. Wah gejlek sak kayang-kayange. Ngawur ora. Aduh Kyai Semar kula nyuwun. Kula nyuwun gesang. Oh sapa Pak? Jaramaya. Wah Jaramaya ora. Anak buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah sekan ratatanan ke. Mangkelake ora. Aduh. Aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kabak-kabake? Aduh mati aku. Aduh Semar. Iya tak nehi urip Jaramaya, tak nehi urip. Aduh. Bagong kowe tak tuthuk ndasmu lho. Iki wis ora iso apa-apa iki ora sato kapak-kapake. Iki pancen tumbak cucukan iki. Aku kira ngapa-ngapa ya, Men. Ki meng tengok nang kene kok. Waduh. Bagong, lah we iki jan wis iki tumbak cuk. Ki tanganku nang dhuwur wis lho. Ora ngapa-ngapa. Aduh. Bagong. Wah, iki apa kepidak kok? Tak kira nek lemper. Tak ngono-ngonoke kok. Apa yo nglembreh. Waduh. Piye dagelane bapakku isih payu ta? Alah. Nglembreh tak idak tak kira nek lemper gogrok. Angger tak jokke kok aduh, tak undurke aduh. Lemper kok manak iki aku. Aduh. Ayo wetenge loro lho kae Gong. Men. Atok gilek-gilek kok ya. Karena rada rapate kok gilek ya. Iya. Tak pernah ke. Jaramaya. Inggih Kyai Semar. Ngopo kowe? Namung dipun utus Pandya Betari Durga. Supados saged damel karti sampika pejahipun Kakang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga ya ora leren-leren nggone gawe srana patine Semar. Lah saiki durgane nanti. Samenika para perjineman Baju Barat sampun ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Wis ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Inggih mila mekaten. Ayo kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isih ganggu Karang Kadempel, iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar.
jebul leres ngendikanipun para sepuh sami nyebataken wong sing arep duwe gegayuhan kuwi cobane mesti enggal teka. Jebul niki wau sinuwun Mandura ketoke blegere nata Mandura bareng kula sebda lah kok wujud Jaramaya matur nek Durga kali sak wadya balane pun ngramyang teng Karang Kadempel. Kuwi lah dal. Lah terus sampean pun sago bantu kula to. Mula perkara wadya balaning Betari Durga niki kula pasrahke sampeyan kalih anak-anak kula. Kula tak ngrantam sarta kula tak mikir napa sing kula butuhke. Mengke supaya anak-anak kula sing golek. Oh ngono kae. Nggih. Ya nek pancen kaya ngono aku kari manut. Wis tak rampungane karo Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Ning ya aja lali, kakek ya tetep kudu melu ngawat-awati kelawan tandange putra-putra Pandhawa iki kae. Nggih, ampun kuwatir. Kula tansah ngampi-ngampingi kalih sampeyan. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe krungu dhewe Karang Kadempel diancam karo balane Betari Durga. Monggo balane Betari Durga kuwi bala sing ora ketok, sing do ngati-ati. Mungsuhmu bangsaning jim setan priprayangan sing watake angkara budi candala. Kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Nala Garengmu benga pedukuhan kabeh lawange kon nginep dhuwure kon menehi janur. Kanthi carana kaya mengkono ora bakal di leboni karo bangsaning Betari Durga. Petruk karo Bagong ngulatana ndaramu nek ana apa-apa matur aku. Oh nggih Pak. Nggih pangestuaken dawuh. Wis pepanggihan padukuhan iki dibubarake dhisik. Aku tak ketemu karo mbokmu. Tak jake itung-itung babakan garap kahanan Karang Kadempel. Oh nggih ngestaken dawuh. Karawitan Karang Kadempel kon ngiringi Bapak Semar. Oh nggih Pak. Wah jan. Kaya gendinge napa Pak? Gugur gunung. Ora wangun. Paling ora ya ladrang apa ketawang. Kuwi sing apik. Kuwi Tangerang. Ketawang kok Tangerang ora. Apa manut aku ki ora ngerti gera aku ki isane ming pangkur. Aku isane ming pangkur nek liyane Petruk ku sing menguasai. Nggih. Santi Mulya mawon, Pak. Kowe cocok kuwi. Santi kuwi aku cocok. Santi Mulya. Wis. Wis kono gek dunekke grombyang-grombyang. Aku ge tak mlebu, ndara-ndara kula pasrahke nggih, Den. Ya, kek nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Nggih ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya ndara. Putra Pandhawa tata gati Wisraya. Indriaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan Warayang wisikan magulingan limo Batobat Jaramaya wonten dawuh Pandya Betari Gurawalan nggonmu mlayu saka ing Karang Kadempel. Para gage matur piye kabur kawusananing nggonmu Sesinglonata Mandura. Ing wigati bisa mboyong lawan Semar Badranaya. Oh, ladal. Panjen Semar menika mboten saged dipun sangga entheng. Natanipun nadyan sampun sesinglon nalindring Mandura parandene gagar wikar tenantuk karya. Kula kadenangan dening Kyai Semar nalika kula badhe ngrangsang boyong dhateng Kyai Nayantaka. Kedadak wonten hawa panas ingkang tumama wonten rangganipun ingkang putra pun Jaramaya. Wekasan babar sejatining wujud kados Jaramaya kados ingkang putra menika. Tumuli kadenangan dening Kyai Semar Badranaya. Batobat. Yen ngono wis pon Semar ngerti ento para baju barat wis mapan ana ing Karang Kadempel. Sampun. Jernyatanipun kula sampun waloka kalian Kyai Semar bilih Kanjeng Pandya Betari Durga sampun beto wadya bala ngramyang wonten ing Karang Kadempel. Batobat. Yen to pancen kaya mengkono ibarate kaya dene wong nyabrang kali.
Wis tekan tengah Jaramaya, maju ya klebus, mundur ya klebus kepareng Paduka. Aku ngebar ketapake para wadyabala berkasaan dandang mangure supaya ngampiak marang Karang Kadempel. Ora ngomongake para jim setan pripayangan nang kabeh para sukma sangsaran bakal tak kepiyakake supaya giri godho kabeh wong Karang Kadempel menika langkung merayogi. Kowe ngetakno wadyabala menungso saka ing dandang mangure supaya ngejak perang Karang Kadempel. Lho niki ngestahaken dawuh Paduka Mandya Betari. Wadyabala kok sur tambur myang suling pepandhen daludak Dewa Bandara kakandha warna-warna pindha jala dhyana sri kawuryan Ladala Ibu wonten menapa ngawisangganing para berkasaan kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh Ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh wonten menapa ngawisangganing para jim setan priprayangan wadyabala dandang mangure. Kula wonten dawuh. Ora sandadak wedi Kang lan dina samengko gandeng wis katenangan Jaramaya ngrenak utus supaya mboyong marang Semar Badranaya. Nanging tinemune nadyan Sesinglanata Mandura ewa dene mesa katenangan dening Semar. Mula kalah cacak menang cacak ibarate wong mlaku nyabrang kali wis tekan tengah. Bali ya klebus, maju ya bakal klebus. Iya. Kowe padha mapana ning Karang Kadempel. Susupana jiwaning wong Karang Kadempel. Supaya aja manut marang Semar Badranaya yen perlu waliken paningalik. Wong apik gawe nenala. Wong sing wis ala jumprungna nang juranging kasangsaran. Oh inggih, ngestaken dawuh. Lah ingaten para wadyabala dipun marangaken bidal mangkata dina iki. Ora sawedi Kang ana apa-apa kowe matur Kanjeng Ibu ya. Inggih, ngestaken kanca mangkat kanca budal.
Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Runanggono magawe gelarira wang-wang ana satru ngaglah sapa iki takon karo aku satru ngrandu Gumbala Bambang Antasena ya dasar Kemaranyata sing buri sapa Bambang Petruk Kanthong Bolong sing buri dhewe sapa muni Bambang Janturan wis ora ono lho Gong tak ajar kuwi Bambang wis ora ono aku Bambang Bagong ora kok do nganggo Bambang kabeh iki ya men serasi kok ya. Panjenengan nganggo Bambang Antasena aku ya nganggo Bambang Petruk kene Bambang Bagong itu. Ah kae sing lagi teko kae Bambang Prastiwi. Wis ora iso diampet tenan dol. Ya arep perang kok ngrembug sapa-sapa ki. Men aku ki bebas kok nyambut gawe. Oh ya wis. Kuwi Wadyabala Dandang Mangure dasar Puranyata. Semar bakal boyong marang Dandang Mangure. Ayo boyongan Semar. Langkauna kuandane Antasena lho kowe dadi kepalanging wong-wong Dandang Mangure apa-apamu ora minggat tebak dalam kene marganing patimu Singalena prapteng lalis
sorry matane. Wong Karang Kadempel dibeteng karo anak-anak Pandhawa. Kowe wong Dandang Manguri ya dasar para nyata satra sisik Antarja. Kowe sapa? Aku Tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Arep apa? Boyong Semar Badranaya. Ayo sirnakna Antarja mati dening aku. Cerdas perang rasa dadak kokean polah tak canda tak gomblesek ning jero bumi mudar mesti wonge ngene iki lho wong tapi ngene iki ora kaya adine dadak ngesel-selke awak iya betul nggih mriko maju meleh lho kok malah dawuh aku lho pasrah karo sampean adikku Garut Kaca durung manggang karya. Wah, dari iman marang ngaso ning antariksa kae. Nek ra tak celuk tuman wae. Kakangne ro adine wis nyambut gawe, sampeyan teng pundi? Wah. Wadya bala menungsa Dandang Mangure padha nungsang kuyang numbuk bentus. Ora kok padha kalah piye kae? Padha kalah piye kae? Ora padha kalah piye kae? Para perjina manjim setan mriprayangan. Aja nganggo cara sing agal. Nganggo cara sing alus. Jiwane wong-wong kae disusupi men padha gelut dhewe-dhewe kanthi cara mengkono Karang Kadempel bakal geger. Oh iya, ayo Kang tak derekake. Ayo Kang tak derekake. Ayo alon-alon. Sweet
pasangan Karang Kadempel katone kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane mengkari bapakmu bakal miwiti mbangun Karang Kadempel. Nggih. Nek ya kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu. Sing nami Wadyabala Dandang Mangure niku mboten mung wujud menungsa tok. Sing jeneng Wadyabala Dandang Mangure niku mboten wujud menungsa tok. Ana demit, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Iya. Bener kandhane Petruk Dimas. Iya, mula Kang saka kuwi aja nganggo netra lair tok, Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala Dandang Mangure iki dumadi saka pirang-pirang perjineman yono, jim yono, berkasaan yono, setan yono. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho, Kang. Tan samar pamoring sukma sunukmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Datan prayitna nata pringgondani Prabu Anom Gatotkaca sinusupan balaning Betari Durga mila katingal abrit bergatak pasuryane nalika semanten datan taliwara anyandhak ora Petruk linarak wani kaget lisang Antasena wau. Lantel ora. Ah, jandes. Lah, tenan to, Gong. Aku ora wis omong to. Wadyabala Dandang Mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandhak glone ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki diutang aku ora tau nyaur. Men tekan Ndara Garukaca aja. Kae ya Kakangmu. Nek nganti eneng apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Lah terus piye-piye? Manut aku. Doyak, Gong. Doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati dening aku kowe. Ais, motor. Amatara merata caya merata imbangnya bodo-bodo. Kowe sing bentengi Cemar Badrana ya yo, aku lan nrimake. Wo cah iki Kang Selupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Amatara merata caya merata. Imbang yen padha-padha. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja kelakon dosa mungsuhmu aku lho kane. Mari kemari. Ben kula salah napa lho. Kula salah napa, Den? Ora dicolke. Kula bakal gawe macak pancat pundakmu jebol siramu. Aduh. Gong. Reng. Modar aku ora. Den dicolke. Ampun kaya ngeten iki, Ndara. Sampeyan kenging napa, Gus? Sampeyan kenging napa? Mit, Kang.